Hebat, Sami Mas Ali hebat. Nasab ke-19 saking sahabat Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib mantune Kanjeng Nabi. Dari Ahmad Syo Solo tindak Mekah, bengat tembeng Asyikh Muhammad Solih Kamal nang Mekah. Bengat kondu Solo dijajah jadi musid. Mbah Asfia tindak Solo, bengat wis petek dadi nang musid. Mbah Kiai Behaki. Ya. Kiai Asfia yang duwe putra. Tapi mboten diaturaken teng putane, tapi diweken meng Kiai Bunyamin Purwokerto. Kakangin apa dine? Adine. Oh, diweken putane. Besok jangan berbung suarga kelawan rombongane dewek-dewek. Lah, medu rombongane sapa? Medu rombongane sapa? Pak Jokowi, Pak Bowo, yang ayo gue sing nikmat nggih ya mong wane hadote Syekh Qutbil Sultan Aulia Ali Imam Ali Abil Hasan As-Sadili sebab jangan berbung tawe kok Sadili ya Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal a'idin wal faizin wa adkhalana wa iyyakum fi ibadihi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammadin khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para kesepuhan, para kiai-kiai ingkang kawula hormati, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Banyumas ingkang kawula mulyakaken, matur nuwun hadiripun. Niki wonten undangan kalih saking muslimat juga. Untung nyong ngaturine lebih disit dari panjenengane pun hadir teng mriki. Kangge ibu-ibu, ibu kula kalih Bu Nyai Mudasir, Bu Nyai Imam, matur nuwun tindakipun. Mbayu-mbayu kula mulai salamah nggih ngantos adik kula bontot. Sedaya kesepuhan-kesepuhan jamaah Thoyyibah Sadiliyah Markas Sokaraja saking Pemalang, Brebes, Bekasi rawuh. Sing Bekasi pundi? Kawunganten Cilacap, Kabupaten Banjar, Purbalingga, Kabupaten Banyumas, Batang rawuh. Rawuh nggih. Alhamdulillah din menika kita paningan sehat nggih. Sehat dados saged hadir teng mriki. Suka sehat apa suka sugi duit? Suka sugih sehat apa suka sugih duit? Kali ya, sugih sehat lan sugih duit ya. Jadi bojone kalih, bojo siji sugih sehat, bojo siji sugih duit. Modele kaya gue. Mugi-mugi ngamal kula njenengan dipun tamping nggih. Dosa dipun ngapunten, wafat husnul khotimah. Tamamun nikmah al mautu ngalal iman. Tamamun nikmah al mautu ngalal iman. Nikmat sing paling sempurna niku nek wong meninggale
Mbak Taiman. Siku Duwita, pejabat tinggi ya. Nek matine wafate mboten ngan Mbak Taiman. Ya cilaka. Wingi nek kula niku wetan wonten tiyang kalih wafat. Siji sugih banget. Siji miskin banget. Bahasa mati pada baik. Kain kafane pada baik. Kasulagane sing gotong pada baik. Amba luangane pada baik. Pede wong sugih kaya luangane madan amba kaya gue yang boten. Nggih. Kula ajeng matul waum pun di awali khatam Quran. Teng kitab Tibyan fi adabi hamlatil Quran kangen Imam Nawawi in lam i'lam anna qiratal Quran lam in anna qiratal jamanah mustami'ina mustahabbah. Maca Quran oleh jamaah nang wong akeh secara bersamaan niku mustahabah sunat. Bidala ini zohiyoh dari lewis jelas wa afngalus salaf wal kholaf al mutazohiyoh ulama salaf lan ulama halaf kholaf yang pun nyata-nyata nindakan ini sampean kumpul maca Quran kaya wau niku kaya wau niku mustahabah sunat ana dasare ana sing mboten seneng sih wae bisa bersama-sama buka Imam Nawawi nang Tibyan fi adabi hamlatil Quran kaping kalih manfaate. Idza khatama Abdul Quran sallallahu alaihi ngindahu nginda khatmihi situna alfi malikin. Nek sampean khatam Quran sepisan didongani malaikat swidakewu ngamini dongane sampean. Wau 35 khataman ping swidakewu malaikat berarti 1,000,000 pira malaikat. Mengulo paling boten demen nek ana khatam Quran sing imami sing maca khatam onsuane temenan sing donga mung umik-umik tok. Umik-umik ngambi sendean. Ana wong kaya gue. Anak kata wonge nang kene. Lanang apa wadon? Jajal ngadeg wonge kaya ngapa ya? Setak pun setak tapi ngali wau hizib baha ben amalane dewek jelas ana sing tasi boten seneng sih wau mas hizib. Imam Syadzili gue duwe hizib 6 hizib anwal hizib ayat hizib kabih hizib Syadzili hizib tawasul hizib baha. Wampun maca wasiate Imam Syadzili niku kalih nang manakibe santine Imam Syadzili malah kon pada apal hizib baha wasiate kalih siji supados pemuhit sami ngapalaken hizib baha. Mulai kulo kan sanjang tenjenengan saben ngasal kondi waca pada masa mboten alhamdulillah sing mboten maca yang ngomong maca lah gitu. Jadi nyong bombong dan ini andalan Imam Syadzili hizib baha punya 6 kekuatan selamat bandane selamat badane selamat agamane,
selamat keluargane, selamat umate, jembal rezekine. Modal kok amin tok. Cepat si tayeng amin. Diamalakan badang asal nggih. Nang manakibe Imam Syadzili malah kon pada apal. Mpun apal? Loh, wis 6 tahun. Nyong kan mulai tahun 15 iki 22 berarti 7 tahun. Tok wayahe hizib. Dapalaken. Manfaatan 6. Kaping 3 wau pun tahlil. Hebatlah. Khataman Quran 35 khatam, maca hizib dan tahlil. Ana sing ngomong maning kok tahlil ora tekan. Minah husaniyah diwaca. Dongane wong sing dikirimi tahlil. Allahumma fi liman nawwal qubuna wa basihu bil jannati kama basauna biha. Gusti, wong sing wis madangi kuburane aku, kula mangga panjenengan pangapunten dosane. Ayo kuwe. Sampean nahlile wong sing wis wafat, wong sing wafat ndongani sampean. Mugi-mugi tiyang ingkang madangi kuburane kula sebab nalika sampean nahlile wong sing mati kuburane padang. Oh percaya ngana mati disit engko tek tahlili. Utek sanguni HP. Mungkin iki padang kiai ayo kuwe. Ora kemlitak banget. Sing ahli tahlil kon ngene. Senenge bidngah, bidngahaken tok. Islam wingi sore wis bidngah, bidngahaken amaliyah Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Gumagus temen. Ana wong gumagus. Kathah maning. Kaping kalih, hol. Kula jeng maos sing ana dasar behol manakib hukum masuk toekoh. Apa ana dasar behol? Anak buka salah ihya fi bayani ziyaratil kubur juz 10. Buka salah ihya fi bayani ziyaratil kubur juz 10. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yazuru syuhada bi Uhudin fi kulli haulin. Kanjeng Nabi niku selalu ziarah makam syuhada Uhud setiap pelaksanaan haul. Wa idza balagha fana sautahu. Nek kanjeng Nabi tekan Uhud menguatakan suarane, fa yaqulu salamun alaikum bima sotab sobatum fani manguk padal. Salamnya kanjeng Nabi. Summa Abu Bakrin kulla haulin yafalu misla dhalik. Sahabat Abu Bakar Siddiq ya selalu melaksanakan itu. Summa Umar, summa Usman. Sahabat Umar, sahabat Usman yang ngawontenaken hol syuhada Uhud. Tahlil mboten gelem hol ngalala. Kon ngene. Ajawane nang buwi tok Pak Teful. Kyai Teful. Gawang ngene be wonge. Manakib. Ana maning. Manakib. Manakib niku cita kebaikannya orang yang sudah wafat. Nang fatwa kul kubro Syekh Ibnu Hajar juz kali. Idza dzukira manaqibu aliyin wa ingin aw sholihin ala suluki tariqatihi wa husni dzanni bihi bal hiya hina idzin bitongah asbah. Nek disebutaken biografine wong sing soleh, wong sing alim, bisa dicontoh kebagusane lan husnudzon nek kaya ngono
pembahasan manaqib bitongah asbah. Padahal baik kayak lagi ngibadah menggusti Allah. Berarti macam manaqib dapat pahala. Kenapa? Lima yang sa'ungan haminal bi'i wal khoyir. Sebab lakon kayak gue bisa nyebabkan kebagusan. Mungkin lagi dengan ngerti citanya Imam Syadzili, gue tadi ngerti kebagusannya Imam Syadzili, jangan bisa ngetutakan. Wa min thamma mazala kathiruna sahabah wa ghairuhum minal ulama yaqmaluna hangala mamail aqsal. Sahabat lan ulama selalu melaksanakan manaqib sepanjang masa. Wis genah kaya gue kok. Hal jelas dasare, manaqib jelas dasare. Tawekoh, tawekoh, tawekohan, NU, NU-an, si penting sholat ping lima. Keputusan muhtamal pertama, jamiah ahli tawekoh al-muqtabaroh, nang Tegalrejo Magelang tahun 1957, sepinten tahun. Seket pitu siki 22 wis pira pinten swidak gangsal. Keputusan muhtamal pertama jatman nang Tegalrejo Magelang tahun 1957 fa ing kanat duhulu fit thoiqati nek wong mlebu toko huat tangan lumu bitazkiyatin nafsi ngalio zail nek wong mlebung tokoh sebab kepengin belajar ngilangaken penyakit batin wat tahliyatiha bil mahamidi menghiasi dengan akhlak-akhlak yang mulia fafaldu ainin mlebung tokoh hukumnya wajib. Wong nek mlebung tokoh kok tujuane kepengin dandani ati sekang penyakit ala bakhil, ana wong bakhil, hasad, ana wong dengki, ana wong sombong, penyakit. Nek tujuane mbersihaken bita zikiyatin nafsi, tujuane mbersihaken awak sekang penyakit-penyakit niku watah liatiha bil mahamidi menghiasi awak dengan akhlak-akhlak sing terpuji fafal dungainin bubung tawakoh hukumnya wajib. Jenengan bubung tawakoh we tujuannya kon ngapa? Ayo nek sampean tesih bakhil, nek sampean tesih kumed, nek sampean tesih hasad, nek sampean tesih gemede, berarti jangan bukan termasuk kelompok itu. Aku takon sampean ki tindak mriki nyokong napa mboten teng panitia, nyokongin dari jaluk napa mboten? Hah? Dadak dijaluk. Nek ana wong nyongkong tapi dadak dijaluk, kuwi bakhil apa ora? Hah? Oh, bakhil. Oke, aweh. Aweh sejiote apa milih-milih? Oh, milih-milih. Ana 100, ana 50, ana 20, ana 10, ana 5, ana 5.000. Sing diot pira? Oh, 10.000. Bakhil apa ora? Weh, wong iki ala apa apik? Abdi dadani apa mboten? Mlebung tawekoh. Engko taun ngajeng jenengan wis aja njajak dijaluk. Sing diweken sing paling amu senengi.
Siap napa mboten? Ngene jawab. Nah. Ayo. Nek bengat gampang sedulur. Nyong duweni nang amane bengat kuwi gampang. Kula ndek Kakang Amas Amil Muntohal badhe bengat mboten angsal ngantos wafat. Kuat kowe. Anakmu akeh. Ora bisa. Tapi wa ingkanal muwadu bihwa dhuhul fitoi khotil muqtabal al-maksuso bidhiki wal-awud famin sunnati Rasulillah. Nek lubung telkoh niate mung zikitok langgo nambah cangkem longo. Sat lubung telkoh nyambah nggo nambah cangkem longo. Nyong julana bi al-sinatil juhal gitu. Lubung telah tadi bang tersolat lah masa apa lah masa zikir lah bengat. Niku sunat. Tapi yo dia apa? Zikir itu ana zikir asma, zikir sifat, zikir zat. Wong tau eko. Zikir itu ana zikir asma, zikir sifat, zikir zat, zikir asma itu ngilangakan hasad, ngilangakan bahil, ngilangakan takabur. Zikir sifat hasad jadi ghibto, bakhil jadi loman, jadi sahi, takabur jadi tawaddu. Ini aku jadi wong toekoh aja bakhil, jadi wong toekoh aja hasad, riptoh boleh. Ana wong nganggo anting-anting, biasanya wong nganggo anting-anting nek ngaji nembe dengo kabeh sing kana pamek mbok kae pameke biasane ora geleng-geleng ya geleng-geleng kudunge becetok kena kudunge boleh bali ngade kaya kiye kon keton keng kana hasad siji maning apa lho anu nyilih dulu kae hasad maning sing kana ngomong maning lanu mitasi yo aja ribut wong telu hasad kabeh. Ayo yang boleh hasad ganti dengan riptoh. Saya ingin punya anting-anting seperti itu riptoh. Toh kok kudu kaya gue zikir sifat engko munggah maning jadi zikir zat. Alah wis ngibadah kaya ngapa ori ganjalan apa mboten payun apa mboten tergantung Gusti Allah. Sampean dari wong toeko apa mesti mlebung swarga? Mlebet batukmu we. Apa mesti mlebung swarga? Ini kalau sudah masuk pada zikir zat masuk swarga adalah hak prerogatif Allah. Ayo. Tapi dhewe kan kudu usaha. Awas Pak. Hadoti Syekh mantan khusus ngempai BNU Kiai Haji Asngat Samsul Arifin pengasuh pondok pesantren Situ Bondo. Sugih. Sedekah wis akeh banget nang hotel nang Mekah ben duwe hotel santrinya siki 7000. Selalu sholat jamaah. Nalika sakit beliau pakai kursi roda, tetap jamaah walaupun makmum nang santrine kiai mboten usah jamaah napa dadak jamaah mun jenengan kiai gede insyaallah nek jenengan mboten sholat ben mlebung swarga kaya kuwi santrine bangeten wagok. Lho jenengan pun ahli ibadah kok mantas is ngampe BNU. Eh aja kaya kuwi aku mbok ngibadah selama kiye ora payu. Ngendikane Kanjeng Nabi akeh wong salat auliyah kesel. Akeh wong salat auliyah, akeh wong puasa auliyah ngelak lan ngeli. Akeh wong sedekah zakat auliyah mung kaya watu ana lebune kenang banyu udan watune besi. Akeh wong haji auliyah diwadani nang malaikat.
Nalika menjawab, nalika ngomong labbaik Allahumma labbaik, malaikat jawab labbaik. Zaduka haramun wa maluka haramun wa makabuka haramun. Bandamu, sangumu, lan tungganganmu haram kabeh. We, nyong wedi kaya kuwe. Dadi nyong aja tetep salat jam, mbok salat jamaah, salate nyong ala nyong nurut maing kae. Kuwe. Yu. Kuwe. Ora kaya kae. Anak azan kok malah gasik temen ya azane. Malah kaya kuwe. Ayo. Bukan nanya untuk tantang pian. Maune diomong dadi tawekoh ora jamangah kewes patut ora diomong. Wis dadi wong tawekoh anak azan paling ndep langsung wudu. Paling ndep. Idza saminal azan kumna ila tawhal. Fala yastahillu li ghaihi. Ana azan nyong langsung wudu, tertinggal pegawean liyane. Kuwi wong teko. Munggah maning. Ana azan wis wudu. Wah, luar biasa. Nahnu natawaddu qoblal azan. Aja manduk-manduk tok yuk. Paling hebat maning ana azan wis nang masjid. Idza nasma'u nida' fil masajid. Kung azan nang masjid. Kuwe. Ayo. Sing paling enteng be nek anak azan langsung wudu. Kuwe paling enteng. Lah ana wong tuwa kok ana azan mboten wudu-wudu. Aduh, ana wong kaya kuwe. Katah maning. Wonge teka apa ora? Aduh. Sedekah njaluk dijaluk aweh beh milih ya kayu anak ya Allah. Terakhir sing kawan iki hukum ngamalaken sedekah wing ala wong suba menggonku teko mai bengate mengkiai imamul hasil kiai matu apa kulo pun dangu mboten nate ngamal toeko. Hus. Dengate mong sapa? Mong Kiai Mulhasil. Lho Kiai Mulhasil wis sedane taun 15. Ya wis 7 taun nggih kok kulo mong setahun tok ngamal. Kenapa sih? Kulo wangsule sonten cok kesel. Ingat amal ngamalu biha ba'dal mubayangati fawajibun. Liwafa il ngahdi ngamal teko sawise bengat fawajibun wajib liwafa il ngahdi sebab wis kanan nepati janji. Aja sembarangan iki kayu wis bengat kok ngene ngamal teko segelome dhewek tidak bisa wajib. Keputusan muktamal juga nganti ya muktamal nang Pekalongan gue ngundang musyid kok nganggo WA. Muktamal wingi nyong mangkat sewengi tok tapi nang kana hukumnya haram ngatui musyid bu musyid sama belo musyid kan akeh jangan datang. Hukumnya haram, tidak etis. Sulu apa? Apa jenenge? Mboten nganggo takul adab, mantau kalau adab, tuidal bab. Siapa sih ninggal adab? Tertutuplah pintu-pintu kemakbulan. Wah kena, wo tidak boleh. Bumbu sih deh siapa bae lu? Udu nyong tok menyuruh teka wong nyong nganggo hukum muhtamal
Pun nggih Pak Bu. Aja nganti ditinggal widane nggih. Nggih. Ayo kowe. Aja sembarangan. Pun kantun manaki besek Imam Syadzili. Wau disewakan ketua panitia. Lahir niku tahun 597 nang Mahibil Aqsa Maroko. Maroko wis kang kene ngidul ngetan ngulun. Ngoti tekan. Wafate nang Humaisiyah Mesir tahun 656. Beliau yuswane swidak 3 tahun. Kanjeng Nabi 63 wafat. Imam Syadzili 63 wafat. Nyong siki 63. Dene guyu. Ola lala. Ola lala lala. Dene padha guyu. Ya. 63 tahun Imam Syadzili. Nasab ke-19 saki sahabat Ali bin Abi Thalib. Hebat sami Mas Ali hebat. Nasab ke-19 saking sahabat Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib mantune Kanjeng Nabi. Putane engko disontok ya. Putane 5. Syekh Syihabuddin Ahmad, Syekh Abdul Hasan, Syekh Abu Abdillah Muhammad Saifuddin, tiga kakung kalih Zainab kaping sekawak gangsal Aihatul Khair. Dua putra 5, kakungnya 3. Beliau wafat nang manakibe murid jabatan toeko takweken maing siapa sing ini diweken maing siapa sing ini Abul Ngabbas Musi, Abul Ngabbas Mubarak. Pada kaget, padahal tiga putra yang telu sing lanang gue siji Aqsauhu Ngilman, dua jabatan telu Aqsauhu Ngilman ngalim, Afdhulu Hilman akhlaknya bagus, Aqdaluhu Aqdamu Silman kekuatan agamanya kuat. Kekuatan agamanya kuat kowe ya nek ana azan wis wudu. Kowe kuat. Tapi teng Imam Syadzili mboten diweken meng putane. Padahal telu-telune lanang kabeh. Duwe sifat telu. Aqsauhu Ngilman, Afdhulu Hilman, Aqdamuhu Silman. Tapi diweken meng santri yang tertua. Berdasarkan basio penglihatan batin Abul Ngabbas Musi ae Al Mubarak lanjut lha niki sing basa kula tek titeni kok dicontoh nang Kiai Munhasi, Kiai Mudasi, Kiai Khawaji, Kiai Bunyamin, Kiai Asfiya. Kiai Asfiya eyange jenengan nggih, Kiai Behaki nggih. Ya. Niki putu tetua Kiai Asfiya. Kiai Muhammad Kiai Ahmad Syo Solo tindak Mekah bengat tembeng Asyekh Muhammad Solih Kamal nang Mekah. Bengat kondu Solo dijajah jadi musid. Mbah Asfiya tindak Solo bengat wis petek dadek nang musid Mbah Kiai Behaki. Ya. Kiai Asfiya yang duwe putra tapi mboten diaturaken teng putane tapi diweken meng Kiai Bunyamin Purwokerto. Kakange apa dine? Adine. Oh, diweken putane. Kiai Bunyamin tahun 67 wafat. Putane bodu lanang telu, Kiai Ahmad Musalam, Ki Ahmad Mukarom, Ki Ahmad Munangam, Musalamah, Mukaromah, Mungawanah, Mustanginah, Milati Mansur, Bulu Lanang Telu. 67 Kiai Bunyamin wafat,
Tekoh mboten diweken mung putane telu lanang kabeh, Kiai Musalam, Kiai Mukaung, Kiai Munangam. Diweken mung Kiai Hudowi Kakang Ipe. Soale Nyai Mas Kanah gawane Kiai Bunyamin kuwe adine Kiai Hudowi bontotan. Nyai Bun gawane Nyai Bunyamin jenenge Nyai Mas Kanah kuwi bontotan. Lah bojone duwe kakang Kiai Hudowi, diweken Kiai Hudowi, oh diweken anake Kiai Hudowi. 67 Kiai Hudowi dadi musyid. Sampai 71 patang tahun tok Kiai Hudowi. Kiai Hudowi duwe putra 5 kakung siji. Ibu Ummu Salmah, Kiai Ali Maksum, Mufingah, Mafungah, Rofingah. 71 wafat Kiai Hudowi, 71 wafat mboten diweken putane, diweken keponakane sing jenenge Kiai Mudasir. Allah ya Rabbi. Kiai Maksum ya meneng bae. Nyong duwe tulisane pasahane Kiai Hudowi meng Kiai Mudasir. Saya punya. Duwe nyong. Asli. Ya mutakane kepimen nyong ora ngerti. Jiji-jiji kena oleh nyong. 71. Diweken meng Kiai Mudasir. 71 94 Kiai Mudasir wafat. 23 tahun jadi musyid. Putane Kiai Mudasir 8. Lanang 7 wadon 1. Amin Muntoha, Hasim Mutado, Amin Mutasim, Ali Fiki, Umar Husaini, Hisam Tontowi, Umi Yohyati, Aksin Edi Fanani. Wudu, Lanang Pitu, Wadon Siji. 94 Kiai Mudasir wafat. Musido diwakan putane, diwakan mengadine, adi bontot. Oh, Kiai Munhasir adi bontot. Allah ya Rabbi. Ora diweken Hasim, Amir, Ali, Amir, Hisam, Edi. Iya paling enom ya. Aduh. Dewan Kiai Munhasir 94 sampai 2015 21 tahun Kiai Munhasir jadi musyid Torekoh Sadiliyah. Wafatlah beliau 2015 dua anak papat sing tasih sugang telu anak lanang lo Ahmad Ofik lan Ivan Zidni. Wafatlah beliau, oh diweken anake, aduh diweken sing madep ngalor. Kakak saya pasti hidup dua. Kakak saya yang masih hidup dua, Mas Hasim dan Mas Umar Husaini. Adi si Adi lah. Ya telu, adine siji ke telu. Ki adine nyong ki. Jadi itulah Torekoh. 21 24 3 tahun Kiai Mudasir, 21 tahun Kiai Munhasir, wafatlah beliau 2015. Dugi seniki. Pitung tahun. Kalau saya menghitung bapak saya 23 tahun saya. Saya baru 7 tahun berarti masih lama saya hidupnya. Allahumma. Lah kaya gue kok busuk tok. Loh. Biang ngitung-ngitung dewek lah. Begitu kan. Jadi tidak bisa ditebak. Tidak bisa. Ini perjalanan basiroh, perjalanan mata batin. Siapa yang akan mengganti saya pun saya tidak tahu. Ya bisa juga kia yang bingung matinya dingin kia ya bisa juga kan. Jadi mau ikhlas-ikhlasan, kue disit nyong ikhlas dan saya tidak tersinggung. Nggih, ayo gue. Tapi
Wasiqal ladzina taqaw bahum ilal jannati zumaro. Yes, nyenengaken. Wasiqalan dikawal sapa alladzina wong akeh itaqau kang bodho takwa. Sapa wong akeh dikawal menyang endi ilal jannati menyang swarga. Kepimen zumaro rombongan rombongan. Wah, iya sing nyenengaken sampean. Besok jangan berbung suarga kelawan rombongane dewek-dewek. Lah, medu rombongane sapa? Medu rombongane sapa? Pak Jokowi? Pak Bowo? Ya nggak? Ayo, gue sing nikmat. Nggih. Ya mohon wahai khatut syekh kutbil khusul tauni aulia alimam ali abil hasan as-sadili sebab jangan berbunuh tawai kok sadili ya Allahumma amin. Wah, mantep nggih. Jadi khol ana dasare manakib ana dasare berbunuh tawai kok malah nek pancen kepengin dandani ati ben atine bagus kue berdasarkan muhtamal jatman kesatu tahun 57 hukume wajib. Ayo, manfaate tolekoh pak, gue jadi kembul kalau wong sing soleh soleh, wong sing bagus bagus, kie wong soleh kabeh kie, kie soleha. Kene soleh karena soleha anaknya jenane solihin adine solihin solihun tapi nyong gumun sing lanang pak soleh sing wadon mbok soleha anaknya solihin kau solihun tapi karena sing sholat jan alam. Mana nyong tahu dari ini jeneng lo pak jenengannya kok Hamiyah Hamiyah itu artinya geni mulat-mulat mbok begitu lahir suwe-suwe gemblung tiga wong ini mana nyong wong kuen jenengnya salah jenengan Siti Hamiyah Hamiyah itu naun Hamiyah gitu mulat-mulat mbok ganti kenapa kiai mutmainnah anteng telung dina mati. Aduh. Guys. Jenenge bocah sembarangan pada jenenge bocah Saikun. Saikun tuli maling lanang. Jenengan kok Saikun? Saikun kok. Maling lanang. Mampangat kumpulan bin Musoleh muholatotu sholihin fadilah wal iqtida'u bihim faidoh kembul ngambil bong soleh gue mulia mulia kembul bong soleh gue mulia nyong tahu ndak akan romo kiai almarhum romo kiai Haji Muhammad Hidayat membanggen demak dengan Hidayat kumpulan NO kiai-kiai nyong dayakan Kiai Hidayat melu melu Kiai Hidayat Kiai Hidayat tasnya dijaluk saya nyong melu dijaluk nang panitia ne sandale Kiai Hidayat dijiot deka nyong melu dijiot Kiai Hidayat kondaha nyong melu kondaha astagfirullah gue ngembulan di wong soleh mulia wingi nyong ngaji nang karang bolong supaya ya mulia nyong teka dicucup supaya nyong melu dicucup dilihat supaya nyong penampilannya kayak Santi Sekti rambutnya dawa kol madang melu kol madang supaya nyong geleman banget gumunnya kok tanggane Pak Edi ya medang melu madang oh kok bedewai nyong sampona dua bungkus kayak sebungkus ya, mulia temen kuendi melu nyong ya. Tapi jangan hanya ikut tapi ngetutna kesolehane wong soleh wajib
Iya. Wong soleh jamaah, melu jamaah. Wong soleh yasinan, melu yasinan. Wong soleh toekoh, melu toekoh. Wong soleh sodako, melu sodako. Mulia nek jenengan melu wong soleh, nggih. Nggih, melu Imam Syadzili soleh, kembulan bi wong soleh mulia. Tapi aja melu tok ngetutna kesolehane wong soleh, kuwi malah wajib. Ngamal soleh aja marine tok madane piye? Ngamadani nek ngamal soleh aja mandek. Ngamal salah lah kudu mandek. Tapi pancen anu wong. Nah, dereng tayeng. Baleni ya. Engko jenengan kae kuwe. Nek sing lanang ora gelem jamaah wadani nang omah. Ngamal soleh aja. Nah, ngamal salah lah kudu. Tapi pancen anu wong. Ya. Diomongi alat tetep. Nah, pinter banget kaya gue. Ngenang rumah, nang si lanang mangkat kang apa ngaji. Lah kesel. Ngamal soleh aja mandi. Ngamal salah lah kudu. Si lanang sing waduh masak kesel-kesel, si lanang teka. Dene gak ketok. Kan ngamal Allah kan? Wadani bae. Tapi pancen anu wong diomongi Allah tetep aja. Salatullah. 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 Salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Kawit mau nembe metu. Nang ngene dhewek malah dipedangi jeli wae. Kaya nangkani nyong lo diwi amplop pola kaya potohane, panitiane kaya. Nang di nyong diwedangi telu pak. Put kaya ngwana teh kana botolan, amplop bang. Nangkani lo diwedangi lo diamplopi. Cek, naunya dewek kiki. Astagfirullahaladzim. Seneng nek ngaji seneng kan? Iya, ngaji gue seneng. Soalnya mlebung. Suah taman suaga, majelis taklim gue termasuk taman suaga, masjid gue taman suaga, majelis zikir taman suaga. Neng sampean sering ngaji berarti sering manggon taman suaga. Neng wong lagi ngaji mesti seneng, kepenak ngaji. Gue mau kena nyambi udut ya bisa. Ngambinya keli HP ya bisa, ngambi kipasan ya bisa, ngambi nginum ya bisa, jegang selonjo sedekung ya bisa, ngelius pun bisa. Kowe ning ngaji. Ya mbok. Dibuka. Abot. Mulane ngelakoni tata krama ada gue abot banget, abot malah wis teka gasik ya ini wa teka-teka gundel suwe temen wa komat-komat lah kia ini lah ngesuk komat gasik lah kia ini gasik temen angel su kesuwen domong. Kecepetan ya domong. Ngimami taweh, kecepetan ya lah. Ya domong, pede kiai muda ya ngebut. Ngimami sholat taweh kedawan kesuwen ya domong maning lah. Pancen
Nggih mugi-mugi senajan kaya gue ngamale ditampang nggih teng Gusti Allah. Sementen mawon wong jenengan tebih-tebih. Nggih, mangke ingkang badhe bengat tes niki langsung wudu nggih. Wudu mlebet masjid mengki bengat. Nggih. Mugi-mugi Bapak monggo sami ndonga. Aja bali disit. Kae. Ya kaya kae kae. Ngeyel maning. Malah dada kok cile. Ya, ya Kyai Behaki ngerti kaya gue lah. Mau nampak itu diwelingi. Nanya untuk welingi adab, ke malah dada kaya gue. Astagfirullahaladzim. Nyong jawabane dunia. Ayo. Malah dada kaya gue. Astagfirullahaladzim. Lah ya moga-moga di ngapura. Gue ini kan ngadik kalau mengendi. Aduh. Allah ya Rabbi. Iya ya, pancen ayo pakai watak angel ya. Alangada tuh tau bingati saniyah angel gue. Kebiasaan ini menjadi karakter yang kedua. Biar dong Yesus kalau makmun ngaji nangkene, tosi hebat-hebatnya. Yus menaka nembe anana dan ada mau selesai kudung buka ki. Heh, itu ngapain? Kudung hitam berhenti, kudung kuning berhenti. Mau ngapa kau? Buka payung. Payung buai payung. Tanda-tanda bari nang kisuhun ditukani kisuhun mau. Heh, itu payung hijau, payung kuning, payung hitam berhenti. Kyai mau baca doa malah baca doa sambil jalan. Domain yang Yesus kon makmun ada, gih, okay. Ayo kok. Kulo kesuwun tindak awuh panjenengan gih, mungkin dados ngamal soleh panjenengan sedoyo sedanten kemawon, ingkang bantu teng panitia, napa mawon bantuan ibu panjenengan, mungkin dados ngamal soleh panjenengan. Hati panjang dah terus ngamal soleh mumpung teh si gesang ngamale sing akeh gih pak alwe gih mumpung teh si diberi kehidupan oleh Allah ayo ngamal soleh sing akeh aja nganti man nek madhe kan wong dab gih ayolah pada ngibadah sing bener ngibadah sing akeh ya nggo sangu mengalam bako ngadep menggusti Allah. Nggih, mugi-mugi sedaya amal kula yang ditampi, dosa-dosa dipun ngapunten, kagungan hajat dipun kabulaken teng Allah Subhanahu wa taala. Menawi Allah ngesakaken mundhut kula panjenengan, mugi-mugi mundhut kalian husnul khotimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalaminirrahmanirrahim. Surat al-lazina nabta'alihim wa imadubi alaihim wa lattalin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Sayyidil awalina wal akhirin al-baraka wa ta'ala angkuli ashabi wa sulli ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bifadilati maqo'na min suratil fatihah wa bimu'jizati suratil fatihah wa bi'auni suratil fatihah wa binu'i suratil fatihah wa bisiri suratil fatihah bikaromati suratil fatihah wa bihaqqi suratil fatihah wa bijahi qutbil khosultana awliya khatul syekh alimam aliyah bil hasan as-sajili bin abdillah bin abdil jabal nalas aluka ya Allah ikhfilana zunubana wa taqabbal jami'a a'malina wa hassil maqasidana ti jami'a hajatina wa yassi umurna umur dini wa dunya wal akhir wa jengal awladana wa zuyatina muidina min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair min ahlil ilmi wa ahlil khair wala tajkalna wa iyahum min ahli sayu ahli tuir rupana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar
Rabbana stajib duma ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten saya kelepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.